Tuh, piye cara dibacutke ana genduk Krisnia. Krisnia sing pundi sing alit? Krisnia iki wonge cilik, halus, tur kena diarani wanita utama. Nggih, nggih, nggih. Wanita utama iki karo wong lanang berbakti, halus, sing lanang mulai kerja, mulai yo langsung ditungi masakan. Oh, nggih. Toto bahasane dijogo. Lho, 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 basane wah krama. Krama inggih nang omahe kono sik enek adat laku dodok. Wah, wah, wah. Lho, aku anggar dolan ngene Krisnia kabeh mlakune dodok. Wah, paling keluarga semper paling kuwi. Iki lho kuwi adat lho kejawen. Nggih, nggih. Untuk keluarga semper iki lho. Kuwi jenenge nang kono tata krama unggah-ungguh udha negara dijaga sik digawe. Nggih, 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 nggih. Pantes-pantes. Lah nek ngono diwehi spot sing ketoke nek tata kramane. Nggih, nggih, nggih. Final kondem. Mat-matan coba nyali. Mat-matan kuwi wong rock iso mat-matan. Iki lek ora dimatne kan ra ketok roke. Nggih, nggih, leres-leres. Kudu paham. Iki ya, Bos. Wonge cilik. Piye to Bos? Suarane gwedhi. Toto bahasane krama. Lah karo wong lanang basa terus. Lah iki genah tower ngono lho mbok tokne karo masaku kleru gak sampean. Iki kok tower ora taman kok ditok Krisnya iki sing ditok. Lah iki lho. Lah ya lah wong cilik lho lho. Sing cilik apane wong jentikane sak. Eh, genahno to. Oh, jentikane sak gedang kluthuk to cilik. Cilik iki lho. Tamatno to. Lho, lengene deloken lengene iki lho gendewa pinentang. Yo, yo, yo. Lengene gendewa pinentang lho. Kuwi cara nari ngono pantes. Lah nari pantes sing ngaplok bojone semaput tenan tangan sak mene kok. Bangkeane nawon kemit. Yo, bangkeanku Mas. Oh, iya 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 iya. Tawon kemit. Iya, iya tawon kemit. Gulune ngulan-ulan. Iya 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 wis pinen duren sajuring iya iya wis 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 tet badhok-badhoken tet aku ndak ya eh lha wong nyek karo kula Nino we ora mesti wis kono lah atas ono aku ndak usah sapa sing ngomong Krisnia aku gede sapa lah lancene koyo son kok maksudnya son nek disetel iki bermanfaat kanggo liyane. Kowe jane bolo apa bolot to? Bolo, bolo to. Bolo kula kuwi. Bolo terus ngelokke iku lho. Cantik iki kaya ngene. Ya ana tetep aku nondak aku ngulak. Bloken tangane. Eh? Kowe jenenge bedak-bedak nih. Lah yo. Aja bedak menajan tangane. Cilik-cilik demoke kabeh. Masan aku ora gelem wae. Ya wis. Senenono, Dok. Masan iki lho. Apa kuwi? Gong suwuk. Eh. Eh, iki lek tuku Australia masane. Piyuh ngampleng lho suarane rapek mabok. Dek iki lho tuku gelungan nang Australia. Dadak metuki bakule Kang Uru ya bakule ya, Dok. Bakule gelungan ya. Kang Uru. Lah ya lah bodi enggak. Ngono dadak di ngene-ngene. Ora, kok ki aja milah-milah ne. Ya ya. Ngono kok ya nesu, kancane ngono kok ya nesu tak benane. Ah, benane. Ah, wis, wis. Ya cantik ya ampun. Iya, saya. Bocah kok cilik men lho. Wong sing rungokne ning kono. Elek kowe mik-mik nang kupingku. Modele kaya boyo. Ora mbok sumpah. Beh sengkuni. Apa? Muni napa? Wis. Apa tas muni apa kowe? Sengkuni. Apa gajah kuing? Gajah kuing. Beh beh. Aku lek. Lah tenan iki. Berarti ra ditelali kok kuing. Kok rumah aku gajah kuing. Ora mbak sumpah. Sampean iki cara wong no widodari sing tu mudon. Alah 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 alah. Apa babi bledros? Bledros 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 bledros. Ngelokne ya ngelokne kok delok ni babi bledos masa babi nggawa mercon kok rumang sapu babi bledos ku lho sayang Krisnia ya ngono lah kok ya dipangku kaya liyan-liyane anin mau lho dip ora kuat yo iya lah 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 anin mau lho dipangku wong lanang opo anin mau lho dipangku dodok dodok dodok
Lah iki tenan rabi karo ki sesasi no ceklek kabeh kok lan. Apa? Molone kaya ketek. Apa kowe ngelokne kaya ketek? Ora. Mbah Jan. Apa makoa? Ngawur. Mangkane iki ora usah ngelokne mbetak-mbetakne wong wedok iki ning dikit padha atine iki padha. Tapuk. Apa-apa kleh. Tapuk. Apa kanguru? Kowe iki piye dadane celo iki? Telek. Lho, ketek. Bendokne ketek. Atuh. Ora rumah sakit tak sare. Nadane. Dirayuh ben seneng. Kok dirayuh. Ben seneng. Dipangku. Jalan lagu apa kowe? Sing mesra-mesra ngono lho. Goyang tangis kelayung-layung. Lagune apa? Ora tanggung jawab lho. Aku mayit. Masane aku mayit. Lah ya lagune apa? Aku apalku kuwi, Eh kowe ngelokne Krisnia mayit. Lah ya. Ora ya ya ya. Ngerayuku sing ngene. Sing sayang-sayang mau. Sayang. Ku kirimkan doa. Sampeyan ki lho podo ae jeneng. Wis suwe. Yang krek. Enak kowe ora genah kabeh. Kene. Sembarang. Dipangku. Ya Kris. Ya Kris. Masalah. Tet. Kula no pring tak congkokne kene karo kene. Ya wis kok dijajal sih. Apa-apa ki dijajal sih. Kowe piye to, Mas? Lah kok ora kuat. Eh, apa? Lah kok ngomong jerene sampean kaya bajul. Ora. Eh, kupinge krungu. Ya ora aku krungu. Ora iki. Apa? Malane kaya mbok. Ora. Nah, wong wis dilokne kaya mbok. Lah, siapa ngelane aku kaya mbok? Ya sabar. Iso gelu. Ini dipangku. Ya kene ada. Sikile dipangku. Iya, iya. Masalah. Cok. Hei. Kresnya iki, Bu. Apa? Pincuk. Rene tak omong. Ren. Kuwi tak omong. Iki tenanan iki tak omong. Ngadepi wong iki wampleng aku kowe kudu umpan nggo papan kudu iso berenang dalam air kowe iki anak kodhok lho ya kowe ora iso nglangi berarti kodhok kebacut kowe termasuk percil lumpuh kowe lumpuh ha iki wong e halus ning lek mau getak iki latah nek mau getak sembarangi metu dek kapan e tau digiyet tak bojone kotange diuncalne kok langsung mosok wae terus diuncali. Gak kok cepet men lho. Sayang sini dong. Iya, sayang. Kang kaosane mbok panggah kaosan tapi kok kena. Si. Gak wis gak wani rono aku kuampleng kok. Kaose panggane kok mak. Ya sayang. Iya sayang. Aku tuh sangat kangen sama kamu. Ya coba ya. Jangan sampai kita terpisahkan di antara kita. Pegang selalu tanganku ya sayang. Aku tetap pegang. Ya ora ya ora. Wis tak omongi ora, wis tak omongi. Sini. Ya wis ngono. Ya wis. Amin. Sayang. Iki engko bengi nek apa cintaku padamu. Nek wong rumpal luntune engko bengi. Sehari semalam ndak bertemu kamu, aku sangat sayang kepadamu. Tolong diremas. Tonyonen, Dek. Kapokmu kapan? Kene pas iki tenan je. Yo kapokmu kapan kowe? Pas tenan ya Allah. Ya kan. Ha. Ha. Tapo. Iku lho iki wong ngalus. Kris ya Abang. Ya Abang. Masak to Mas? Tak usapi ya Mas. Sampean apa? Sing ki wale. Dek kapan ke Pak Lurah semaput gini kris kula nuwun lho kok dituwapuk langsung wong iki tangane dolan sak gedang kluthuk ngapuk ora bosok kancane nadanya panas tenan iya sayang apa ning kene iki iki lho aku tak cekeli tak cekeli timbangane napa kancane ya pas ngene iki lho didudut langsung kena iki pasane aku dianggap sapi sapa sing nganggep sapi sapa sing nganggep sapi ayo lek nesu piye mulai ning ndi to aduh dalane ra mutung lho aja dianggep sapi ayo dirayu iya aku ngene iki lho iya aku
wong lanang keparat ya. Iya ta. Lha iki ya bos iki ae wae ya lu. Raimu. Lah ya raimu. Lah kowe iki dewangi kok malah kancamu kok deglak ning iki. Apa nek to bos? Dewangi untune kancane dibetat. Aku enggak seneng. Jangkrik, betot iki driji kas taklim ge malah dibetat untukku. Hajur Kris. Ora dadane, dadane. Ayo. Dadane. Dadane. Lagu apa Kris ya? Mohon maaf. Sini aja, Dek. Oh, iki tembang. Apa-apa iso kok. Sakit nomor apa, Bos? Nah, tembange podo, tembange. Krisna. Manut sampean aku bengi iki. Kris, diaturke konco ndung mriki. Apa? Kris, pokoke basa mata. Apa? Kowe dilokne kaya buta. Aduh, lho kok iso kiri-kiri kae. Oh, kancane loro kabeh lho. Putih apa? Dah, tak jangan tak tundung dah. Iya. Nadanya, nadanya. Ayune piye ayune Kris? Tapuan. Aku roh cara. Kerenge piye Kris kerenge piye? Waduh ora guyu blas kene dhek tak lokne kereng nang enggak guyu blas. Apa ya? Kerenge piye? Blas pletuk-pletuke ora dhek. Iya. Ora guyu. Nek nesu apa ya bener nguncale kotang apa ya to? Kuwi antrakan-antrakanku ngawur, kuwi tak apusi. Aku pengen terus sesuk lak nesu ngono ki tak rono tak golek nesu. Mas keringetku delokan to, Mas. Ya ampun, masyaallah. Serene sampean sayang karo Mas. Alah. Eh, percel ki piye to jane iki? Ya Allah, Mas. Kudune aja sak adae ngono kuwi to. Lah karep kuwi rada cepet lho. Lah kok basan sak adae. Rai ku diawak-awak, Bos. Kaya ya dicepet sitok-sitok. Nah, sitok ngono, Mas. Ngono. Nah, wis sak mono ae. Terus ngadep Krisnya. Nah, ngadep Krisnya. Ya terus wis. Talenono, Bos. Bosok ora mbok taleni iki. Wis tisune. Eh, mok palakne ning ndi? Tisune mok palakne ning ndi? Tisune kok mok palakne ning ndi? Tisune ndi? Kowe iki piye to? Kon piye? Keringetnya diusapi singa, keringetnya diusapi singa lo, awas, itu nono, tangannya kilo, tisune mau kain ini, tisune kilo, ya kilo, tisune panganan, bercerewet, teram dia, kok rumah saya mau genah tak cekel kok rumah saya kini sayang, ayo napu oneng ini tenan, es. Lho dat colot dat timbang napuk kancane. Ayo kowe gedhah kowe iki kurang. Nadanya basa mata pakai perempuan, nada perempuan. Nek kok nyanyi goblok. Ayo diuculi, diuculi. Hangsun karep. Ngene iki terus nyekel mic piye jajali ngono kowe. Nah. Oh basa mata. Nong mata tapu enjel. Eh, Cil. Aja karo sinden aja mbak noyot mbak cindik toh batin lo ngombe disiarne gini iki apa guyu rumah sam omah aku mau disemprotnya prabuasa rakyat kancan Cil iki apa guyu iki tapi apa guyu iki mau glegeen oh Cil glegeen tuh omong ini yuk nadane yuk sini apa mas kue rono lo nanti ngakon kutak iya cok wani weh aku iya saya udah sini tengah dituntun tau mas ayo masuk ke rumah lu yang nuntun borong ayo deh cok cengromu nong mata bisa ison maca baran hang rikot tet kamu malah gila tet ya ini sing jenengi cengkeh ya ini orang jogetnya gini loh, udah tak parah ini banyak gitu lagu banyak gitu lagi enong mata bisa iso noco barang triko karep no dua kali hi-ha ayo ayo sayang yang kau nek lindu aku datang menjawab orang-orang men kutu iso nge sama enak Iya. Aku gampang hilang ingatan. Iya. Delok ya, delok sik. Enong mata. Delok sik. Bisa iso waca. Barangan riko karepno. Ayo saya. Lemah
malah meringis bocah. Malah kayak kuntilanak kok kon joget. Ayo. Yo nong pendul. Apa kuwi? Nong mata. Ha motori pendul maksudnya yo. Ya, nong mata. Bisa iso banter. Maneman tenagane sampean kok. Maneman tenagane yo. Enong ati. Lono yang lono. Bisa son rungokni. Lho. Sopo gak? Riko pikiri. Coba. Isa. Wah, kan buriku ae. Dak ayo dhewe-dhewe dak. Lah kowe conto dekne rone wis bener. Nong moto bisa moto barengan arane mirek kene aja ning nguri kok arane mirek yo ciro piyo piyo ramadek lho ramadek kebacot kebablasan tapi iso bos luar biasa bakat terpendam. Ndak iku dune sesuk nang digone lawang, Bos. Yang ngopo? Nemen iki pikirane nyotan. Kowe ngabur rumahku. Yo, basa mata, Bos. Lho, kae kono rasa disiarne. Iya, wis. Lho, siarno. Lah, yuk basa mata masih bersama Cakra Budaya. Ciro lupat.